Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu mlacot. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Mati. Terus. Hah? Terus. Piye Gong piye? Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Kakang Semar. Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten Den? Kakang Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati. Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluka ning negara Maespati. Kakang Semar. Kula rapun matur to Ndara. Suwita Nalendra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli Sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandhakwanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sanata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadya bala 1000 negara, nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene, ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang.
tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji mati, loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Ala niku ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa mbayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge Utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau ya jero banget. Jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguhke perkara iki, Kyai Semar. Semarika den prayitna semuri resika balik ditiyane kandayane kocap kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra ginen ngundurake Nalindra 1000 negara ing ngepung negaring Magadha parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang niyop saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumya saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Adikku Sukasana. Kakang Semar adikku lanang nusul Kakang. Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Tuyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Nek ki adine kok tuyul. Bayi baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kowe. Ora kaya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku diadiku wong bagus Sukasrana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati slamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tampa cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati saona Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakni jare Kakang Ati budal ning Maespati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Malah lagu.
Sri Arjuna Sasrabau. Sri Arjuna Sasrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang ati lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana, aku tresna karo kowe Di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal. Aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo Kang aku ki ora rembebeta kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adhi aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon adok karo Kakang ati. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenanan ya Kang. Iya. Ora pusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnanto kakangne luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya. Kakangne Kakang Mantri iki baguse ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa lit dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. La piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kosik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean dadi aku malah seru pikiraku. Ya Sukasrana, Piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna? aku kon ngundurke Ratu Sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang ati iki sesekti mandraguna. Kakang ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana. Mula sok neki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang ati. Iya Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu negara. Lah iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul tinemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu.
Nanging emane aku ora bisa nganti Siadi Suwita marang Praja Maespati merga raganing Siadi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Terus. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Wis aku jenenge ora sebaya muti sebaya mati. Ngusak kewenake dhewe yen ngono aku tak mangket ning Magoda. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adhiku cah bagus. Cilaka iki terus. Wonten dawuh, Ndara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira iki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sithik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ngono kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petruk kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu njebluk kowe. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau ben mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri, Petruk, aku kudu tega karo adhiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa? Sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engko maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bop
apa potol Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ora payu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumana. Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pesti kok. Ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati nggih. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono. Kakang Ati kakangku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu Suka sarana aku mesti teka Kang mesti teka. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Gawe kaget durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magoda. Bocah nom padha kanthi raja sapraptanira ana ngarsaning ingsun lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magoda. Nunamin pasang Kalimantabi tinebine kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindraing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Lho. Dadi pengawakaning Nalindraing Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau kasinggihan mekaten. Mugi dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda. Bilih negari Magoda kinepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang badhe angayunaken ingkang inggih menika pepunden kula ing Magoda pun Dewi Citrawati. Tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindraing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra sewu negari miwah sakmangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula Sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magoda Gusti Ayu Citrawati. Menapa ing sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estakaken dinten sakmangke kula sampun pepanggihan kaliyan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magoda. Namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun dipalilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagine akeh para nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satru ingkang kondhang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewadene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra. Sumantri patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong kelawan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati.
ing mengkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara Magoda sarta pura ana papan pernaing para nalendra sewu negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhegan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira isa ngundurake ratu sewu negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dawuh paduka Sinun Prabu Citrasena lan ana kula madal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun Nalindra Magoda surti ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri jagat dewa Bathara Yayi Darma Yaksa ana dawuh apa Kakang Darma Wisesa Yayi Darma Kumbara ana dawuh apa Kakang Yayi Darma Sucitra wonten timbalaning dawuh Kakang Reng sajaiki ratu sewu negara jenenge nganggo Darma kabeh ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana Darma Wisata ning ngisor Kretek ora ana ngisor Kretek ora apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning ratu sewu negara saka pangiraku pancen bener iki Kakang ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon walah dalah sugih kendel bondo wani manjing ana ing pesanggraning para nalendra sewu negara kowe sapa takon karo aku utusaning Nalindring Maespati aku Bambang Sumantri iya dasar para nyata luruh bagus wah wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu lho darani kirik ning meneng wae klethake dase menungsa e kirik lho iso omong le terwelu ratu lho men ra urusan ngene menungsa padake kirik lho iso omong sapa jenengmu takon karo aku abdining Ndara Bambang Sumantri Nala Gareng Bambang Gareng oh iya no abdine nganggo Bambang sing dhuwur sapa Bambang Petruk iya dasar para nyata abdine Ndara Sumantri sing muridé sapa Jaka Bagong kok beda dhewe to Gong aku ora tau seneng padha bedani lho Bambang mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang amoh ya wis sakarepmu Bagong Prabu Darma Wisesa niatku pancen wis gembleng nggonku bakal nyingkirake ratu sewu negara aja ngangsi gawe geger kahanan negara Magoda mula kang sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining ratu sewu negara padha mundura aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati. Wah, dalah sugih kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalindra sewu negara. Seminggira Kakang sepira kekuwataning Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakean gunem tanpa gunayu kaya aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bali kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Wedan.
asah dadamu. Mergo saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah. Plodak. Kula krungu saking ngriki. Iya Petro. Candak sirahe jebleske lemah. Tuwus. Semaput dadi royongan. Iki kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika 1000 negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, Nun, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Anu ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek mati lho Reng, mati kok wis. Nolo garing ati-ati nggih ampun kuwatir nek ming mungsuh ratu ye pokoke gertak dulu wah edan kowe ya edan iki apa iso perang lho aja ngena karo aku tanganku kemlawe ngene iki tiba ning siramu ra sikar dadi loro aja dunta wah kowe wangi-wangi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedan edan apa? Oh, wo, et. Nah, sit. Ya. Sit. Ya. Sit. Ya. Oh, et. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ayo. Iya, et. Iya. Hop, yes. Iyo. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane atiku. Oh, iya. Wis candak set jegluke cek mati dening aku kowe. Ampuh to ndasku. Tak kira watu watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthong ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mapun ora. Genti kowe, Gong. Aduh mati aku. Aja mlayu. Waduh. Oh iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ayo. Modiar. Ngene iki cah ampuh ora mengendha-endha. Kakangmu mau sing cilik mau endha-endha. Aku sing ora endha, wong gegeden awak. Modiar. Iya. Hoi. Edian ganteng mempengtani. Terus le, wah aku seneng delok kowe. Modiar. Wait, ayo. What? Loh, double ya men. Tenang Gong, tenang piye wis rada mumet e. Mati.
Truk. Hah? Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawan areng wangi bendare mati mbok si aik. Iya. Wat. Iya. Wasyat. Iya. Wah. Iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelo to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga segaya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih sampean. Perang karo madang ki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Wedan glenen tenan oke tenan. Pindah Le. Ngopo butane gede banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Terus aja tok awakmu iki, Truk. Tak lawane. Ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wah, jikur gede banget. Ya gelak lembang. Lho kok nyelip Mbong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para ralendra 1000 negari. Ingkang samya ngepong Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sangganing para ralendra 1000 negari. Krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson. Mulat Sang Sukasarana, Kakang ati aja, Kakang aja. Aku ora wis omong to, Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggere kleru wak bandem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu 1000 negara. Adikku diadiku Sukasrana. Pun Kakang bingung kudu kepiye Yayi. Kok kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatina aku. Lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang. Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo Yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadeka nang kekene wae. Mengko sing nibake daya kemandan aku. Ratu 1000 negara kae do tak gawene lumpuh merga saka adimu. Kuwi tenan cah bagus. Iya Kang, mosok aku menipu. Merga srawung ro kowe kae. Basa Indonesia. Ya tak kandhani soalé. Ha iya. Menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teka sing nibani kekuatan aku, Kang. Adikku, diadiku Suka. Waduh, matian. Waduh, mati aku iki dayane apa?
Waduh lakon dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena ngopo Kang. Waduh mati aku. Mati aku lakon dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Weh lah kok ngampuh tenan kok. Ah semok iso dating klumbruk. Heeh. Bojone dhewe digawe ngono wae apa, Tru? Amen ngopo? Men ra lewel. Ora tau rewel kok bojo kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Iya, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe. Sedhilo nggonmu nandhang lumpuh nanging selawase urip. Wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sak wadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angka kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih Raden, kula ginandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Damas cacah 800. Mugi samangke kula aturi mboyong. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekel kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa. Nyatanipun kula sampun matur bilih kula sampun tobat nambanipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat, sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Margoda bali marang papane dewi-dewi. Dene pandhiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Iye, kula nderek. Prabu Darma Wisesa ing ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye, ngestaken dawuh. Malah samangke kula nggih badhe nglarapaken pandheganing putri Damas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula Yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Damas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning datur ya negara Magoda. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekaken monggo. Guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Ning mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Ndra. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magoda mengko iso ngukup putri Damas kalih mboyong Dewi Citrawati
Sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak kang roko gagol atine. Lah iya aku tandele ya, Tru. Nggih. Sampeyan beto duit mboten? Piye? Sampeyan duwe duit mboten? Kula nyilih sik. Mengke nek pun Kangkeng Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mutar. Sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung kedhuk kono, kandhane rampung kedhuk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun ndelik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula awat-awatane pun ampun kuwati. Ya Petro. Bambang Sumantri wonten timbalaning dawuh sinuwun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan Alendra ing Magoda, lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake Wadyabala Sewu Negara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beta mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun Putri Dumas cacah 800 ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkur. Ya sinuwun. Ora dadi ngopo lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magoda supaya negara Magoda katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magoda. Ngestaken dawuh namung semantena kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi kula saged ngunduraken Alendra Sewu Negari saking negari Magoda. Kula kedah amboyong dhateng ingkang Mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pundi menggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Nalendra Martatama manggyat kurda kota kaping Kakang Mbok Ayu. Ana dawuh mapa Yayi? Yayi Citrasena. Jumbo kelan menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun boten saged selak malih. Bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maspati kinersakaken Alendra ing Maspati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kan Alendra ning adiku Prabu Citrasena. Apa ingkang wis didhawuhake dening Yayi Prabu Mbakyu mung sak derma ndederek Yayi Prabu. Walah dalah menawi ngaten. Samangke paduka Kakang Mbok Ayu Citrawati kula aturi nderek tindakipun Bambang Sumantri. Kaboyong dhateng negaring Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh. Ya mung muga-muga sapungkurku saka negara ing Magoda Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi
Raden Sumantri menika sampun boten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri. Sewawi Gusti Ayu kula dherekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya Sumantri kula wonten paring dawuh. Kepiye munggo ngene bakal lumaku saka ing Magoda tekaning Maespati Gusti Ayu. Kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena. Mila dinten sak mangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe ngusiri lampahing rata prapting negaring Maespati. Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta. Tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magoda dosa menapa ing badhe kula sandhang. Jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula wantun tunggal sakrata kan paduka Gusti Ayu. Tanwandi mangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Harjuna. Monggo paduka latri manjing pagedonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun Sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati. Kenging menapa paduka anjawil dhateng kula tumuli kreta. Kula kendhelaken wonten telengging mono. Sumantri kula wonten paring adhawu. Gumana mosek petunganku lawan sira Bambang Sumantri. Gumun setahun jengleng serendeng. Ing atase sira iku mengamnak Brahmana saka ing jati sarana. Nanging bisa lan keduga mundurake ratu 1000 negara ngukup putri Dumas cacah 800. Mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu wekasan utusan kelawan Bambang Sumantri. Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Harjuna Sasra bau keduga ngundurake ratu 1000 negara ingkang nyata debya Surasekti. Bambang Sumantri nggonmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan putri Dumas 800 cacahe. Apa ora ana krentek ing atimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra bau Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandening mangke puguh jiwa kasatriyanipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijining pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungsa diwenangake nodi marang katrimaning urip. Dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngapa jeriki mau mung iguh pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri
Ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo. Ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo latri manjing pagedhoaning rata badhe kula gelak lampahipun kreta prapting negari Maespati Gusti Ayu. Panotyaya tama ngambararung. Bambang Sumantri. Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning Patih Surata Tampanono, kula pundingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sumantri, wonten timbalan Gusti Patih. Nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Harjuna Sasarabau. Kinanya titekake kelawan laku jantramu. Nggone nundung Ratu Sewu Negara sarta Amboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri? Entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya Nalindra Sewu Negari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak. Ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja. Malah sakmangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata, wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati. Ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau Gusti Patih. Lah dalah. Walah dalah Sumantri. Nyata prawireng ayuda. Ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi aturmu marang ngersaning Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Morayu tak ganti ingkang larapna Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Patih. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sakmangke. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Malah kowe atur nawala kaliyan Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Harjuna Sasrabau. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara ngersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marsaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Palih. Kaya ngapa wujuding nawala? Alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing Patih Surata wonten timbalan Sinuwun. Sira ingsun utus sangawat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri. Teka sawanana ing Daturya negara ing Maespati ngaturake nawala. Surata iki nawala piye? Nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri. Lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung Nalindra Sewu Negari. Tuwin Bambang Sumantri saged amboyong Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka. Menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri, kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa
lebeting Nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Iya, Pati Surata mara ndak waose Nawala saka Bambang Sumantri. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing kocap kacaita nalika semanten. Wasinurasa isining Nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tanana liyan kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke. Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau amung mesem ing wardaya nata ing Maespati wae. Pati Surata wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang mapan ana ing madyaning tulis wis ingsun surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Ayo wong nganti ngasorake derajating Ratu Maespati. Surata wonten timbalan. Busana kaprabaning ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Narendra ing Maespati Pati Surata. Gusti Pati Surata, ya Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau sawise nyurasa Nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran. Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake derajate Narendra ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nun ngestaken dawuh Gusti Pati. Mubang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kanalindran teka nyembah sesidhokan kelawan ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejekan prabeda kalawan Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing Nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula. Diagung pangaksama paduka Sumantri, aja wigih ringa-ringa.
Marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matna sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggono matek aji jaya kawijayan. Ayo neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu jajal marang kapriwerening Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Sumantri. Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Swandagni wujud senjata cakra kumitir kunang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau.
Kendel datanmu datanmu sik. Sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunahing satru sekti. Pusaka ampuh kagilo-gilo. Tanggaping Gatri Sang Arjuna Sasrabau. Sidra mantek aji mantram Triwikrama. Ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Wis dadi brahala. Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra. Eling-eling titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabau mulat wis wujud brahala. Ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabau parandening mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ayo Sumantri. Ora. Yen aku wis dadi kaya ngene, kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudepianmu, aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun laturing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Pinten kalpatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalpatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Napa paduka badhe wentala dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Sanggan sing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati. Kula namung saged pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing siadi wis pun Kakang Tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna? Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangias dhateng paduka. Nanging mugi andadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng kanalindran paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula.
Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niatmu namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Aduh Sumantri. Ya ta yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentra saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugraha. Bakal ingsun paringi ganjaran. Sumantri Seksenana. Sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Sinuwun mugi dados ning kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Nalindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe anjajari lenggah paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar. Ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng negara ing Maespati. Apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindhah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok. Aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang ati kok nangis napa Kang?
Kakang ati nek nangis aku melu sedih lho Kang aja sanaja nangis Kakang ati. Kakang ati aja nangis kakakku melu sedih. Sukasrana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrog sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Ning aja nangis to, Kang. Oh. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming nyem-nyemi penggali kang raka. Nek Kakang ora iso mindhah Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene ya Kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya. Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi Nyang Raka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala jinandhak punang Taman Sriwedari dinangkat dening Sang Sukasrana dadi ocat kang samya tumingal.
pundi adiku Sukasrana? Ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana, aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha. Aku nang ngusung taman iki awakku lulungkrah kabeh ya, Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya, Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau nenek taman Sriwedari wis tak pindhah nang Mahespati, Kang. Iya. Ngono ya, Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok, Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Piye Sumantri? Berkapangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula triniti priksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Mahespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawuh mara titi priksana yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo arum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasrana gumlethak wonten ing oyoting weksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapiyanteng Sang Dewi Citrawati. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet ana apa Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Sumantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe, mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman, kudu mbok pateni wewujudan ingkang girigodha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri, ingsun paringi pusaka. Pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih ingkang mapan telenging taman nengging keng rayi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana. Mila kamungken delan kemawon tinimbalan ingkang nalendra ing Mahespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau.
Ewaya ing pambudi bingung liwong bingleng penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning mluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap Sumantri Suwanda Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun. Ora nyono babar pisan kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Sukasarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukasarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathu ing raos sing mboten saged dipun siraki Sang Sukasarana kaliyan Bambang Sumantri ingkang ngraka wis praptung taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasarana kagiat sumerep ing ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang engko nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukasrana adhiku, aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Sumantri kon ngapa? Sukasrana piye? Kowe turu ning taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengin nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jelih-jelih kamigilan banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukasrana. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya Sukasrana. Lah nek ngono mbok iya
Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa Kang. Wong bakale menungsa sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Suka Sarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis usaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa Kang. Ora bakal iso nglakoni. Iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasrana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adiku. Andel ora Kang. Lelah kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana, kowe ngapusi aku. Ming butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang.
Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ngegiru kelawan Gustimu Ayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula. Kena apa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri. Saanggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabehing urip ning alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba kaya ingkang sira lakoni. Pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalendra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekanapati Suwanda Sumantri.